sinambi mundi apa tuh? Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik lara, gedhe tengane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki enom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngeki aku? Siramu nutupi kok. Ah, ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ra ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk. Kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, Ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodi mati. Pancen bapak waresu arep aku kok mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki wis batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep kaya ngomong kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naunake. Terus? Padha loro mungsuhe saiki to. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane Projing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Ana waliyane Projing Dwarati. Koko Prabu. Bebasanipun ingkang rayi kadewan manjing tumangan. Kula mboten diselak. Watun dados sarana. Anggenipun Koko Prabu Ndrawati saged amadhangaken negaring Dwaraka. Koko Prabu. Yai nakula kepiye? Iki Koko Prabu. Nadan paribasan kula kadawan beto barang ingkang awrat mlampahing ing tebih. Kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Yai Sedewa kepiye monggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parangaken nadhi majeng anggen kula ngabiyantara ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak keparangake Dimas kadangku ragil. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakenawang sesangka ing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan Pustaka Jamus Klimasada badhe kabaya wonten negari Ndrawati. Namung nuwun sewu menawi ingkang rayi ragil nggadahi pemanggih ingkang sanes penemune Dimas Sedewa kepiye kula nyuwun pangapunten. Nanging babakan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak menika boten. Namung Pustaka Jamus Klimasada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Koko Prabu. Monggo jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecalan Pustaka Jamus Klimasada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejaing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos Pustaka Jamus Klimasada menika kala wau kon cacahing negari Ngamarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndrawati.
menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhaing para Kawula Sedewa kula wonten paring dawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada ndak kira pantes sira matur ing kaya mangkono nanging eling ana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kuwi Kaka Prabu Ndarawati paribasan sembaning para Pandhawa Pandhawa kuwi ngendika Seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Kaka Prabu Ndarawati nanging kena apa lah kok dadi aturmu kaya mengkono kula mapunten ingkang nggadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika nadyan menika Kaka Prabu Ndarawati kula nuwun sewu kula pitados Kaka Prabu Ndarawati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi sunggi wonten negari Ngamarta namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Kaka Prabu Ndarawati menika boten kenging cawe-cawe Gusti Sedewa wonten dawuh aja ngawur gawar ngawur ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggalih kadangmu tuwa kula yen matur ki ditata digelar digulung aja nganti natoni marang atine liyan kula nuwun mapunten Kaka Prabu atur kula menika adhedhasar leres kemawon boten kok badhe natoni dhateng penggalihipun Kaka Prabu Ndarawati menika babar pisan boten namung dapur kanthi pawadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncak menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta ning apa kira-kira kowe mentala diumurupi marang kanane negara Ndarawati mongko kanane negara Ndarawati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati yen waluyaning projek Ndarawati iki mung nganggo pustaka Jamus Klima Sada apa kowe awel grundel maringake ngampil pustaka Jamus Klima Sada kula nuwun sewu ingkang dados nalendra wonten negari Ndarawati menika Kaka Prabu Kresna mongko pustaka Jamus Klima Sada menika kagungan para Pandhawa kula nuwun sewu lho Kaka Prabu Nalendra menika benten kaliyan para kawula Nalendra menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalendra nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula kula pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentu menika kula nuwun sewu nganten menika menapa pantes menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuwon kewajibaning ratu wela dalah wah malah nyerwetek guna mamu wangune pancen kowe sengaja nggondhali pustaka Jamus Klima Sada mboten perkawis sengaja namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Klima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta wah Sedewa wonten dawuh aku percaya kiramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe ning dadi wong pinter aja go minteri dadi wong pinter omong aja seneng kocak aja seneng paparah mengko mundak kualik kahanane nadyan dikaya ngopo Kresna kuwi kadangku tuwa yen nganti kowe wani mancai rembugi Kresna kakangku padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa kowe ora kelingan wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepetong Kresna madhangake kabeh mau kudu mbok petung ora watut dilangkap-dilangkap drwili kaya grojokan ucapmu wah yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada digawa dening Kresna kakangku cetha lamun sejatine Pandhawa sing dadi klilipe ming Sedewa nuwun pamunten Mas kula mboten kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mbot babar pisan mboten namung estunipun kula nuwun sewu kadang kula sepuh menika racakipun supe menawi adu abenajeng kaliyan tiyang ing sampun labuh dhateng para Pandhawa ingkang gumana musik wong salebetipun penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya kula nuwun sewu Pandhawa rumiyin boten tawa Pandhawa menika boten nyuwun nanging ingkang nyaketi kaliyan para Pandhawa menika nata Ndarawati dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa sewa wonten dawuh lha aku malah saya dadi nanyak sak dhuwuring tenggal ucapmu nadyan pancen benere kaya mengkono nanging mestine Puntadewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecihaning liyan ora sakarepmu dhewe yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca nuwun mapunten perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun menika gegegi dhateng adil lan bener
Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh Ora sakakean gunung tanpa guna. Wis norek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Aku kok gawe sastra wirang ning ngarepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus 513 asta dening Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten. Kayu wangsulan. Nggih nyuwun pangapunten. Menawi pustaka Jamus 513 dipun asta dening Kakang Prabu Ndorowati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Kowe ora mathuk. Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku Jlamprong lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih kula nyuwun pangapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten maripaksa kula badal dawuh Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang rada kaya dapurmu. Nggih nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas. Kula namung ngemotaken dhateng kadang reda. Ora butuh kowe elingake. Minggat ora. Ora minggat dadi kaunsak candhak tak uncalke njaba. Nggih nyuwun pangapunten Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Katriku mulung mangremak ing wadya Kurda kurorek kagiri-giri ora nanggono magawe gelari rowang-wang Dimas Werkudara mestine ora kaya ngene kedadiane lakon ning Praja Ngamarta. Wis ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora gugu. Wani mancai rembuke wong gerang. Werkudara, Nggih. wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kepelan pambeganing kadangku Yai Sedewa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah siadi nglungake karo adimu lanang. Iki mung kaya nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bacen asmaning para Pandhawa. Ngatasé Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Ya wis ben. Kuwi perkaraku. Yen nganti Sedewa ora bali yo ben. nek ngono Pandhawa ming 4. Goleke imbuh sak sae. Kok goleki imbuh sak sae piye mung Pandhawa kok imbuhe sak sae? Wah, tinimbangane duwe kadang sing kandhan-kandhanane ngeyel wis ben. Monggo tak urusi. Yen pancen barep kepengin Sedewa bali ning Ngamarta tak golekane. Yen ora kepengin bali ya wis ben, minggat ya wis ben. Weh acal kriwikan dadi krojokan geguyun dadi tangisan. Wis ben Baladewa kakangku aku sing nanggung. Ndak pasrahke marang Dimas Werkudara. Ya tak tampani kewajiban iki. Yayi, ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun sepados-pados Yayi maringaken wujuding pustaka Jamus Lima Sada sak mesakaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Ndorowati. Anggenipun sami angramtu dhateng pratanipun ingkang wonten ing Ndorowati wonten Praja Ndorapa. Kakang Prabu gandeng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nami pustaka Jamus Lima Sada Gusti Kresna. Lah aku piye Kakang Prabu? Kakang Prabu lenggaru wonten ing mriki mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang tumunten kula ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi amethuk paduka Kakang Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Ya aku manut. Sawetara tak mapan ana negara Ngamarta. Menika kasinggihan Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamarina pustaka. Daya-daya kula madhal pasilan sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndorowati.
paripe dayanana ing kasantosan prayoga nunggon mulunggu sampun boten kirang prayogi Panakawan Bagong Padharjo sapratamu pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala. iya Bagong Nggih. sowan ratu kok tanpa nganggo klambi Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. beteng kok umepe klambi Niki teno panas kono, Tru. iya Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. iya Bagong pangestuku tampanana Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. prayoga nunggon mulunggu Sampun boten kirang prayogi. Panakawan Pitra Padharjo sapratamu. sinuwun mandura Ya. wilujeng den bekti kula kunjuk Ya, pangestuku tampanana. nggih sangat anggen kawudadosaken jimat Panakawan Bagong Padharjo sapratamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. nggih ratu kuwi dudu omahmu kedaton iku bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi mongko tanpa nyembah tanpa ndodhok anggep apa kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur ning kowe iki baturing para Pandhawa kowe Panakawaning para Pandhawa kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan ora sak penamu dhewe Ki ngopo ta iki? kowe kuwi lho kowe kuwi Aku ngopo? kowe iki ora nganggo klambi Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki kok. lho Gusti to iki ratu e Gong Lah wong ora ana kenthang ki muling lelakon pojo pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong Hei, iki Nalendra wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? ning ora ngawur Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing resik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning raja. Wis ngerti? Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun piye Bagong nyuwun ngapunten kula mboten nek klambi nggih. ora apa-apa Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arep wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. ya wis ora gelem kandhani ya wis Ora usah ngandani wong bapak kowe ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demenisin kowe rasa kondo karo Bagong rasa ngomongi Bagong dinengke wae wah bocah kurang sakon Wingi pun digenepi ya, Teh? Pitra Padharjo sapraptamu lujeng den peti kula kunjuk ya Bagong Dalem Darjo sapraptamu pengenipun Dara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. ya Pitra Bagong Padharjo pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten ya Pitra Bagong Nun Raharjo sapraptamu wilujeng bekti kula kunjuk. iya ngatasi Bagong kok akon pindah Janaka njur derajat iki dhuwur endi Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni? Nomor kursi pinten? nomor kursi pira Padake ora. wis Janaka ora dadi napa kok ora buka singgihan Petra dalem ana apa Petra apa sowan saka karepmu dhewe
apa diutus bapakmu Semar saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel ing ron klapa apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka Sangoto iya betul ora dadi ngopo matur sembah nuwun dungkap angka kalih kula namung badhe caos suninga sinuwun sampun wonten setunggal condro niki bapak lara bapakmu nandang rugo nggih pun boten purun menyat saking peturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya ngono to Le aku ki penemune dhewe iya iya soalnya bapak loro iki asline lho aku bahagia lho mergane pekarane bapak gede kan ra urane kowe karo aku entuk warisan nek ndasmu diklune ra percaya ngene iki anak kok kaya ngono ora wis gak matur bapak niku sakit kalau kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak niku ya madal saring usada mboten iso ditambani sedih kula pendak dina niku kula tunggoni ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi kula kalih gareng kalih batur niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak niku gregah tangi kaya dudu bapak sing ngendika ning nuding kalih kula kalih Bagong nuding ngenten iki terus ngendika Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Lima Sada bareng ngoten niku nggletak melih persis Mr. Bean ya kowe ngerti Mr. Bean barang auto TV waduh wis tuku TV wis karo kasidi apa kasidi player VCD kok kasidi seneng ilikmu kowe kok profesor di kaset kowe heeh APKD heeh apik terus wah kanggo nyeteli film silat mulane betah ning omah kowe ndek sing Cina wis ajar ora ngoten niku sinuwun mula tumuli kula sowan ngesangipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk dinten niki sabibaning masiwaken ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka nek kula Sedewa kula dherekaken rawuh ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa to sababipun kula matur mekaten hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa boten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon boten tedhak ing Karang Kadempel kula anggap nek Pandhawa nika boten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandang ruga nggih lha niku bendina ya nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur uyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ra tau wingi dek pas kira ana aku lho Tru
ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kuwi anak sing kebangetan kok, Gong. Lha sini, Pak. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak atri rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Daturaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok ora siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Ya ngapunten ae. Kaget kula ki lho. Kok dadi Darasedewa mboten wonten iki pripun? Gong. Darasedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Heh? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Endi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kon ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing numbung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro, sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Lima Sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapain, Tru? Meneng. Mundur. Ya aku nesu mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu, Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung Darasedewa. Iya, pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta? Kula tak takon. Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Darasedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Darasedewa Nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Darasedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Darasedewa, bapak kula iso kecet-kecet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak kowe. Aku tak takon, aku tak melu nesu. Ra omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Darasedewa. Wus. Mergane Darasedewa nggondhani pustaka Jamus Lima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Darasedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalah kowe nesu? Lah iki mau.
tis. Ora ana kita ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Mergo Ndara Sedewa nggondheni pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku iki mumet dogongan aku kok goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk, rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men kita greget ora. Maksudmu piye, Wer? Admu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka Jamus Lima Sada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik lara, gedhe tekane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki enom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngeki aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok ngene iki ra ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petra. Kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, Ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodi mati. Pancen bapak war nesu karo aku kok mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambo. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki batur kok dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep kaya ngomong kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naunake. Tru? Padha loro mungsuhe saiki to. Iya. Kowe jagane Werkudara aku Ratu Valentine. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndarawati nambak rengane Projing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe Mumpung Sinuwun Ndarawati durung adoh. terus Doya ya, Tru yo. yo Bekakang nendra yo. Ora apa-apa kok yo. Manus manik jajalan surtane bauna iblis anak. Ratu diancam karo batur-bature. Aja ngopo, Mas.
kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak kok ora teko lampanipun kados mekaten kok ora Bu kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi ora Kudara lan kok ora Bu Mandura sajake mireng sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antarané kok ora Bu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Mlayu nanti ya kok aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga, ayo kan men. Ketok gayenge. Oh gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Darawati iki biasane nek tinggal nang ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titiane Sinuwun Darawati iki kreta Kyai. Jolo-jolo. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turut ae. Yo. Hati-hati lho, Gong. Udu Pak Terus. Udu. Wong gawa bata. Lah mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ada terus wong aku ki mau kaya seliringan kok ning amarga. Ayo. Piye kok? Sik, Tru. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo. Pustaka Jamus Lima Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare Pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Yayi Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yayi Prabu Kresna nggone ngasta Pustaka Jamus Lima Sada. Galungkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambak Dirgantara, sing banter nggonmu ngambak Dirgantara. Bagong karo Petruk oyan yen mandi wani gawe lara ning Yayi Prabu Kresna. Mongso berontak paring pun Bapak Sesa dina iki. Mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane ora watake Antasena Pati. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yayi Prabu Kresna. Ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong ki ora mboyong Pandhawa lima cacahe jeneng dimundi Pustaka Jamus Lima Sada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong lara ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping
kono gubuk kono ora nganggo akal. Kae menawa sing mburi kae. Ngopo? Ndasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sona iki aja nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, griwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep nduk Semar. Lah. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki wani. Ketemu ya, Rek? Aku dhewe ya bingung lha, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Mau tuh gembos lho. Tapi nek Gembos Asmara, nek Gubuk Asmara ki ora nggo gembos. Oh. Caedan lho. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah cilaka iki. Iki ya Gong, embo. Kok ning Darawati wae yo. Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Bimasada mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Mutar ya? Mulih wae po. Weh, mulih kok nek aja omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Bimasada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye? Sentik ngono. Bar nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwaripun jaga. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya terus aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Bimasada ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, terus nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngerti aja to. Pak jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ayo. Bekti kula kunjuk Ndara. Ayo tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, ngumbuk kuarat. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gendho iki ayo. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang ten mriki, rawuh mriki lho ya matratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau.
Kuwi kuno banget lho kuwi iki. Kadang kula ya masuk wong aja sombuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raja karo Kakang Turjo. Aduh. Kakang Raja Kakang Turjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Aku kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sike Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura, aku ki dadi wong sing luput. Oh. Nah terus ini bae. Kowe nek perang karo Kakang Raja wani ra? Ambok mudar nek wani. Hari kon iku otot kawat balung mesi. Kula maju lagi sedhela candak sira kula dicocok. Mudar kula. Nek Bagong musuh Garkaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambek Garkaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Isih cilik kuwi. Ha iso nek iki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Raja Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kocok. Wis yo. Ya Dimas ku lho ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Raja. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget ya. Until bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Turdo sroma bangga pakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ngomong ira wang-wang buku karepe Dimas Anasena karepe si Adipi aku tadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye aku tadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garkaca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani ngumimbo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki kok wani modho rupa modho rasa karo pun Kakang
Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Garukaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Garukaca sing teko ning mapan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh mati. Gampang to. Ulah kok ming gampang banget Dimas. Ngapusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jungkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana muncul kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe ora? Salin. Wah, orang ku gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Garukaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Garukaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh, harus niat pancen harus sampe naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandane Werkudara, Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran sertane bawana. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalaturana napa krasana? Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba yo. Ana sing mani jajaran sekitar bawana iki blesane bodhe jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean konto sing heeh. Wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngono nek kaene ora do lapor kowe tias tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Nggone ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus pokoke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atur sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa terus-terus iki. Ayo nyatane ngono kok ora apa-apa. Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Darawati aja lakon dosa. Konangan Bathara Bonto ana krincong sikilmu. Lah nika wis bunga-bunga. Nika wis bunga-bunga. Ayo kowe kedo ngampet ambekan kedo dadi ayo. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut apa ora nek kowe kalah. Wah.
ketoke Werkudara ra dadi nih ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ampekan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe ra mang awara mlesupi. Iki diloske lho saiki iki. Heeh, wah, entas ora tanggung jawab iki ya ora apa-apa diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapto ing gati sawiku iki. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajek iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong liya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ho-ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artinya darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, para kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonton ora kricong sing kene ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ora sing padha rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku napa mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya diculke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petro iki. Weh, waton bener nek bedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, salah. Petro ora ganti ujube greten nurut jeblok sewa. Tandai. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah, sapa wing aku nganggo sandangan Werkudara? Wah,
Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodiwati. Bojone pira? Bojoku ana tur. Waduh. Waduh. Loh, Yai kesemane ngono? Inggih. Waduh, Yai padha kakak. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke main mutar sisan. Ojo mbok bisa Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dukul watos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodiwati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Larak ngono. Werkudara kok larak ngono iki kok ngendi to? Werkudara, Iya. sabar ya Yayi. Wah, gaisen karo kere. Wah, diecek dino karo pucuting batul ketibal. Ora salin cuwek kok poncana kok modar sisan kowe. Wah. Kresna, Piye? tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Jang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Kowe lah. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta aneng asta Koko Prabu Ya, Werkudara iki aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banjing di Bansilatan. Krono to amban silatan aku ngono kok Bansindi. Aku kok Bansilatan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, Piye-piye apa meneh? aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen
karo Arimbi. Wis satu ladeni. Sopo ae? Kaiki Bagong. Wasu. Nandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki wis muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aduh, ngono. Nek ora entuk Arimbi yo kurang ayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Apa ora kowe ketrucut ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo ae kok ora entuk. Baik. Ganti ya, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi ae ganti ora? Ganti kok bandemi watu. Masa ngantungi kepel. Kepel rumadeng diadongke. Lho, piye kuwi kok santleru le salene. Petro iki kerandakan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi bala dewa. Lah, ngono ki ra mau setan to ora tenan lho. Dadi Petro karo Bagong mirambake rata Mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika tentu wonten ingkang kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wong udut-udutan iki mesti karo cengenges-cengenges kae karo kesemselane awake dhewe. Lah ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragile jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku ki le goblok ki eling-eling lho. Ora sing ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih kenang wae ya? Sama madhep mriki. Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kaya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya ning Rama Majati dadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miyaji Matrimasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Matrimasada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meniki karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Mriki wis saken dawuh. Tresna
marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Koko Prabu. Nggih. Apan kula saestu Koko Prabu Ndrawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah Ku arepe dhewe. wah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durak mongke yen nyidra pustaka Jamus Candra Sada ing Mimbo Yai Prabu Ndrawati. Lho. Nek ngaten pustaka Jamus Sada sampun loncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndrawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dalah. Buku karepe dhewe lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara. Nggih. Kok si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah aku rumangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sdewa. Nganti Sdewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Yo, Weh lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Bu, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora we? Bandani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ya aja sok grusak-grusuk, piantune ngamun ngantos terus gunake netra walaka ning gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo saiki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wes nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae seloroe kok malah ngantek biaya. Wes piye? Weh lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu loro to? Nggih. Kisane wae yo ning dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka Jamus Limasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sdewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Weh lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek, anu Pakde. Sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Limasada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah pucuk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus kok nang Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa ku jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Limasada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku ora ya Truk mboten bapak niku wong awas kok pun ngoten mawon dadi duka men duka karo Ndara Werkudara apa Janaka ya tak kanthi lah niku malah sae Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sedewa nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mun di pustaka Jamus Limasada Werkudara Nggih. melu aku wah ora sah alasan Yo, Arjuna kantinen ngestokake dawuh. Kyai Ajeng perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karakadempel Yo, mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar mergo nek ora aku ora ono ing bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Layataka yo ngestokake dawuh. lah aku piye Kresna Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta lah bariku sok kapan menawi Kresna ingkang beto pustaka Jamus Limasada menika sampun kecepeng Koko Prabu nembe pikantuk kundur kunjara wae kok tak balang sirahmu oh iya ngapa to kok melu-melu seneng ora ayo gawe cekak-cekak yo bali yatra yo karo Ndara Kresna monggo sinuwun iya Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara Yo, Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta Setyaki Koko Prabu Kancanana ngestokake dawuh.
Antasena kowe melu karo aku ya, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya, ayo Werkudara. Ya, wis. Sing dipenggali apa? Dipol moro kaki tangiyo aja gawe susah hatiku. Wah, yen nganti kowe nandhang ruko kowe mentolo karo Pandhawa. Pandhawa iso tumangkar kaya mengkene merga saka panudanging Semar Badranaya, merga saka nggonmu ngomong marang para Pandhawa. Wah, Dipol, ayo tangi. Apa yang mbok karepake Pandhawa bakal nyengkuyung karo karepe Semar Badranaya. Kakang Nayantaka ora nyuruh babar pisan yen to kaya mengko lakon ing Kakang Semar. Kakang Semar Janaka ora bakal bisa urip ning alam padhang. Janaka ora bakal bisa netepi darmaning kasatriyan. Lamun ora dimong dening Kakang Nayantaka, mula tak suwun Kakang Semar, ayo lunga Kakang Nayantaka. Lunga minangka dadi pamunging Pandhawa kaya wingi Kakang Badranaya. Semareka den prayatna samurires eka balik damar mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora kelakon bangun kayangan teng Praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula wae. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat raya ndara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton berkencanging risang mawe gandrung. Mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Mergi kula menika minangka wakiling para kawula, Pandhawa menika dados pangarep panjenengan menika minangka dadi panuntun. Telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya isa mujudake negara ingkang becik, negara ingkang apik. Kakang Semar, nanging dadi wuhanira. Lamun pustaka Jamus Klimasada oncak saka negara ing Amarta, malah Werkudara mentala nundung kelawan Ragil Pandhaya kuwi bendaramu Sedewa. Lah sebabe napa? Merga Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa. Sartaning pustaka Jamus Klimasada ilang ing Ngastanata Ndarawati. Sampeyan teng mriki kok Kakang Semar. Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan. Gunakno permana jati Kakang Ismaya. Wah, dadah. Nggih. Saniki ngenten mawon. Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni. Gandeng kula wis weruh sing nggawa pustaka Jamus Klimasada, mula baline pusaka ya saka sampeyan. Sampeyan ora iso mbalekke pusaka Klimasada, teges sampeyan ora netepi dados jiwaning Nata Ndarawati, ora netepi dados pujangganing Praja Ngamarta, pujangganing para Pandhawa. Ndara Werkudara manggoleki Ndara Sedewa, ampun mriki nek sampeyan boten ketemu karo Adi Mulanan. Iya, Semar.